Ngapunten Mas Sartono. Mas Sartono akan ke Sesa Kondur. Kagem anak wedok yang cantik. Pak Sutio yang ada di Pasar Pelang, Jenawi, selamat menyaksikan bareng HVS. Oh, tahun wis tanapa arinoso kaya tuluse ngatresnaku aku setya ngenteni sliramu kembang alum sini rambah nyu embun kang agung Jan kayenge iya. Kasembatan niki Bu Wagi. sampur sarine ya apik. Ket wau dalu midodareni wis nimbali Arseka niki siang dalu mengke mlampah setiap budaya Jan. Luar biasa niki. Bose mengke kan nyanyi. Ngapunten Pak Gito. Apa kondur wae Pak Gito? Oh nggih nembe zuhuran yen nggih. Emang siji padaku dikakangsa tetep ing janji ora bareng karo aku bisa nganti Sewu layangmu. Senengang setia budaya. Mas Ardianto di Palangkaraya selamat menyaksikan. Mas Didi di Antv. Bebe Kunyil di Hongkong. Ambyar. Sewu layangmu tak simpen jroning atiku ataono windono tak enteni ing isih ing atrana siang mboten dalu wong ayu mung sapa antu-antu aduh sayang aku wedi ana kewangan
Matur sembah nuwun Mas Karjo tulusing tresno.